atau dipenggak lakune dening Darmapati nalika arep lunga. Darmapati meksa supaya Rukmajaya netepi janjine lan Mas Bupati lambune. Sentimen tenan kok ning Darmapati meksa supaya Rukmajaya netepi janjine lan mapan ing Ngayogya. Nanging Rukmajaya milih batuke peperangan lan malah miloro Darmapati. Warsamaya sing ora tegel nyawang Darmapati dipiloro banjur nyelingake Rukmajaya. Rukmajaya malah nesulan gawe wirange Warsamaya. Setemah gawe tatu ing atine Warsamaya. Wektu banjur lumaku sasuwene 20 taun. Kinanti wong Kumbara saka Ngayogya duwe sesambungan karo Sabrang, putra Ki Kuntara sing uga abdi dalem Mangkunagaran. Nalika semono tuwuh pepinginan saperangan abdi dalem Mangkunagaran kanggo suwita marang Kanjeng Sultan lan boyongan menyang Ngayogya. Kinanti banjur nrimo Sabrang lan keluargane supaya uga melu boyongan menyang Ngayogya. Saperangan abdi dalem Mangkunagaran banjur boyongan menyang Ngayogya kalebu keluargane Ki Kuntara. Kinanti uga melu menehi pambiyantu. Senadyan apa sing dilakoni kuwi mung rekadaya. Kinanti duwe sedya kanggo mateni Ki Kuntara amarga miturut Warsamaya. Ki Kuntara kuwi pawongane sing mateni Rukmajaya, bapakne. Nalika Rukmajaya wis ngambruk, Darmapati teka. Darmapati banjur kandha crita sing sanyatane. Kinanti banjur ketun amarga ngerteni yen dheweke wis mateni bapakne dhewe. Wondene Ki Kuntara ya Rukmajaya wis ayem atine amarga wis rumangsa netepi janji kanggo bali lan mapan ing atine Kinanti. Hadirin sekalian, inilah kontingen Kapanemon Pengasih. Selamat menyaksikan.
Pancen yang gawe iki saya kira kosong tenanan. Yo to, Di. Pancen kosong. Ning nek aku kosong yang gawe. Ditimbang aja aja. Jadi enak yo sak ora-ora nek saiki kan ambek tentrem kok. Tentrem iki kok main repot. Nanging berarti yo sing bos. Tegese piye, Cok? Pengen dhewe to, Di. Senajan perang iki wis rampung, nanging kahanan kawula kuwi ora mau ndake to. Nek mau setok arep iki to. Awak dhewe nek ya kudu masuk. Sore koyo ngene aku pakane mami kahanan sebab itu. Iki matur nuwun, Mas. Aku matur nuwun. Aku ki mung duwe pangarep-arep. Yen biyen ki aku dadi pandane Kanjeng Sultan mesti urip-urip mulya to. Coba sampe ini. Pancen kesempatan iki ngono. Wah, kesempatan iki ngono kok. Iki dhewe kok awak to wis sebar kae. Opo? Yen tau lo sing derek ngkone Kanjeng Sultan iki karane mulya lan tetep to. Saiki ki kembali dhisik. Barang aku kok apa nutur ki bari mau. Kira-kira. Aku sebayaran mang. Piye to iki? Aku yang karangan ayo. Cok. Ayo bantu kene gawe. Yo, saya coba. Aman? Selesai. Oh, ada peso. Dalam ini kok. Lah, panjenengan iki sinten? Oh, kinan. Kok sakit kanca. Sampeyan bener kok ayo blok kan. Terus apa? Kok bisa kan gini? Kok menika saja laku nanging. Nang menawa apa? Kampung kemarin nang. Kok sakit kas pambian. Pambian itu sing kepiye iki nanti? Jeung rumah tangga samake sok sing kena. Kita kepengen sama dengan Yesus. Terus apa? Aman Kanjeng Sultan menika. Bakal paling tahan. Ya, bersih-bersih masuk. Senajan konflik kawulane Kanjeng Pangeran Batu Mangkon gawe aku iki nanti cukup to, Dok. Wes. Iki lho, iki wayahe komandan Padang mah. Dok, banjur lah piye, Dok? Aku arep matur malah ki Kuntara. Dan kowe golek mati kok piye kok iki? Mati lan urip wis ora bedane karo aku mah. Aku memikirkan anak bojoku, kuwi sing wigati. Aku saru jaga karo Arjuna. Iki wae awake dhewe. Kanggo ngumpulke urip sing mulya, Man. Ya wis. Aku melu. Aku sing bakal adek. Terus ada bareng yo. Yo, apa perlu patok iku terus saiki? Sik. Awake dhewe banyak kene nyambut gawe sik. Yo, sarjut. Ayo, sampe. Yo.
Adipati. Ora bakal bisa keluarga kula yang saka kene iki nanti. Bisa, Kak. Carane piye? Para kawula lan abdidalem bakal mlayu ing Ngayogja. Aku sak kok wis ketok perkara iki kanthi praktis. Aku njogo keselamatan para kawula. Iki waktu kanggo wulan sabar. Supaya bisa melakukan Ngayogja. Nah, mungkin nanti. Sing bisa tak upayake kanggo njaga sambungan awak dhewe. Kalian cara iki catet. Awak dhewe mau bisa lebu. Yen ora bisa sambungan selawase. Yo. Yen mung iki cara siji-siji sing kudu dilakoni. Aku bakal mati. Aku bakal bujuk Romo lagi supaya bisa boyongan nang ayo. Mulai cepet kowe ah. Ya wis. Yen ngono aku pamit. Sing hati-hati. Yo. Sedaya lemah pangkat sae Pak Sopo. Menapa ingkang dados sedya kula kae Pak. Sing kula kae Pak kasebat. Syukurin kamu. Sampun sami langsung. Panjenengan Roh Jawa. Banjur mboten ngomong-ngomong. Sasampunipun parjo sabilang karma. Mapanaken panjenengan wonten ing amben niki. Lajeng amat langsung. Mboten. Perkawis menika mboten amargi gerak panjenengan. Panjenengan Paudas. Nalika parjo karma lan sakti aturake karo ajenipun. Sejatosipun wonten menapa. Nini aja menika. Ampun goro. Kula menika mangertos. Kula menika krasa menawi wonten bab ingkang boten tumrap panjenengan. Kue lagi
Kalau aku mau siji kowe. Kalau panjenengan pancen kula. Nanging wanita kang panjenengan sing etaken niku saged sinten mawon. Cukup. Menapa panjenengan? Menapa panjenengan sing kula aturaken? Kula nyuwun pitaken engko dipun wangsuli. Wis aku iso kuat iki. Kok saged kados mekaten wonten napa iki? Wonten napa? Ibu juga yang marah kamu. Banjur celado anggone ibu ndak orang mau. Satoba banjur dadi koyo ngene. Yo napa? Ibu Jupi ora mau ibu mati. Ibu rasa Ramang sambung karo wanita liya. Saged menggalikan kesempatan pawaten dipun menapa? Saben-saben ngandhakake ngayojo. Anjur malih mongso lan ora sadar mau. Ngayogja. Wonten apa ing ngayogja, Bu? Karo apa iki? Panjenengan menapa? Apa? Ana apa panjenengan menang sabrang? Romo. Ngene iki bab ngayogja menika kula pribadi pantun. Kepiye, Des? Kula menika nggih sesambungan kalian pangintos saking ngayogja. Lan ing wekdal menika kula badhe dipun romo lan dipun derek koyongan wonten ngayogja. Goyongan. Aku kepiye? Sabrang. Durung rampung perkara karo namamu. Saiki kowe dhewe sing mlebu mlayu menyang ngayojo. Alah. Gusti. Kula romo. Kula menika wis masalah kali panjenengan kula. Semoyo tresna. Lho aku lah omah ngandung peto nggih. Peto kepiye? Keluarga menika bekali menika menawi pampane ngayogja. Kalanggahanipun Kanjeng Sultan menika langkung inggil. Tinimbang kalanggahanipun Kanjeng Pangeran Adipati. Kejawi menika wewengkonipun Kanjeng Sultan menika langkung piyar. Bocah lan rasa matur nuwun Des Sabrang. Cukup. Kok kabeh kahanane wis tak koyo bakal blok. Cerita sing sakjata. Cerita blok napa ora? Sakiwe iki pancen ana perkara sing vaksin. Sampe kudu perkara wanita. Lajeng harus menapa? Kalau semua aku duwe kanca sing wis tak anggap kaya sedulur putih. Jenenge Karmopati. Nanging dheweke luwih milih kuyung pengiran makhluk bumi sing sakempuk karo wong. Wanda asmanipun janjendian. Apa rasane? Kalau bacot kayaknya belum Raden Mas Said kagum pesona. Sesambungannya Romo karo Karmopati banjur pergi. Terus perjalanan menika, ingkang mriki malaikat panjenengan. Kejaba sebab nalika Karmopati
Lalu supaya roh papane ngayu. Romo malah tumindak sia-sia marang dheweke. Romo wis gawe cacat darmo pati nganti sakit iki. Romo kentut. Romo kentut, Gen. Menawi mekaten, Darmapati menika tiang anjani panjenengan sejuk. Nalika pemutan Ngayojo. Saksuwene yang pun bisa barang. Pikiran kuda yang lucu. Ajal pahapunane kampung. Menawi panjenengan tidak datang Ngayojo. Menawi saiki saya ditangani panjenengan. Aku kurang mana lagi. Ibu mulai pahapunane kampung. Kula matur. Panjenengan
Wis bapakmu ya. Nek wis sakit biyen kudune golek iku wis. Tapi wis 20 tahun ya. 20 tahun ora ono apa-apa. Tapi ojo nganti kamu. Kuntoro kudu bapakmu. Kuntoro wis sekarang udah mau lagi. Pacar kudu mati. Bos kampret satu-satu. Jebul kok ngene tumindakmu nalika ana ing buriku. Ngopo? Kowe kumut kan? Ngomongan kumut saya kudu nek kumut ya aku lah. Wes kok ya kuwi motor aku. Wes catat isi jauh. Sesarane uripmu, sesarane urip lagi. Lah wes gawe tatu pada atiku iki kan. Bisa ora sampai ini. Kowe ngopo kan? Kurang aku minta apa to kan? Loco, kuliah. No aku minta dhewe ora iki. Batang dhewe kepiye wae koyo. Kowe sing sakane dinasti. Kamu mateni bapakne dhewe. Apa? Apa meneh terus? Bener dinasti. Iku ndoro kuwi yo bojo. Yo bapakku do. Apa? Semuanya. Jenengan kalian kok. Masa kita sekalian penjenengan. Jenengan bodoh. Iku ora bisa berpateni wong tuaku. Aku nyatane pun iku ora bapak. Kowe aja ngomong aku lagi. Nek lu bodoh lu koyo kowe. Bapakmu dhewe. Saya tak boleh hatiku ini. Saya beramari-mari dengan saya ini. Kalau putra, mati. Apamu dewe. Jadi dewe orang lagi kodoh saya tadi. Kenapa putra aku jadi bapakmu kira sih? Mereka jorok pikiran kowe. Turun, rendah. Aku wis